Jolaliri 87 channel nggone Mas Nose asli Kibote Kediri ya. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Anti lecet. Oke? Wis to manut aku. Penak-penak. Loh, siapa kae? Masa saya duwe gedang? Gimana tinggalin pelayu wae? Aku timbang diamuk sing duwe. Loh, nanti ki meng. Oh, baik kowe sing gare nyolongi gedang kuwi. Wah! No. Kuman ra didak ning ngene iki. Duh. Ampun lek. Aduh, tutup. Lah iya to, Mbak. Warung pirang-pirang dino sepi, jane nek apa to yo. Lah iya to, Mbak. Padahal warung sebelah-sebelah ki yo rame lho. Tapi biasanya wong usaha golek ngono kae lho, Mbak. Ngono kae apa to, Mbak? Omong-omongan dek njaba kene lho, Mbak, penak. Enak apa to, Mbak? Ngene lho, Mbak. Sak ngertiku, wong usaha kuwi golek penglaris. Lah terus matuke ngono digolekne ning ndi to, Mbak? Sik to, Mbak. Aku kei duwe kenalan wong Tulungagung tapi wis mati wonge. Lah wong wis mati kok mbok omongni to, Mbak? Lah iya. Sik ya, Mbak, aku nggodhog banyu Iya. Aku tak nutuk nyapu. Iki Mas. Hewe, okek mak jelem. Senajan duwe sing penting muarem. Hewe, okek mak jelem. Senajan duwe sing penting blenuk sak jemblem. Jane lagu apa to, Mas Wi? Lagune wong gendeng Mas ki lho, 87. Lagu kok 87 to? Lagu apa to wi? Lah iya. Biasa to Mas wong gendeng kuwi bebas. Mas, endi? Kayak ana wi no. Iki ngene lho Mas, iki padha ra enak apa-apane. Piye? Lah terus piye ki sing? Kadung mulai setengah lagu Oh Mas, enake mur wedang sak gelas. Join apa piye? Lho. Oke. Bro, Bah, ketepaan sing kate suruh ngopi belas. Oke, Seng. Suwun ya. oke. Lah yo, enek-enek ae wong golek pangan ya.
Lah ndi to sing panen iki? Lah jare wong loro mang jare kene enek sing panen. Lah iya. Paling dapusi si anak dhewe san. Pari dek ijo kabeh iki. Lah terus nasib pade piye to sum? Kadung wado-wado rene yo, ora hasil piye engko. Tenang san, aku tak nguyuh dhisik sedelu teh. Bekakas nek wis ledeh, obah kok milih. Alah, wong padha omonge kok. Loh, gedang. Wis tak ngomongi Santi ya. San, ini tangan. Kayak jane seminahnya apa to kok bengok-bengok ae. Ini yo. Nah, apa tuh, Sum? Ayo. Kuwi lho. Lah terus piye maksudmu aku mau duwe gedang iki? Yo dipek to. Lah gedangnya sapa? Gedang sawah sapa-sapa sing kepek san. Lah terus nek ngepek yo piye to, Sum? Gampang ku tak peneki. Ngono. Heeh. Ya wis. Banjine cengok. Wis suruh gedang kok dipenek. Iki lagi tumon iki lho aku. San, nek gedang ngangeli. Koncone diwangi to. Nek wangi yo piye? Punjen lho. Sum, emang yo borong cawi. Aku kok bedek kayak iki. Urung San. Jela ya. Kesana cepat. Sopo ke? Loh, sapa kae? Masa sih duwe gedang? Gimana tinggalin pelayu wae? Aku timbang diamuk sing duwe. Nanti ki meng. Oh, baik kowe te sing gare nyolongi gedang kuwi. Wah! No. Kuman ra didekne ngene iki. Duh. Ampun lek. Titen ana ngasih sesuk dibaleni neh tak untir tangane. Misi Mas. Hewe, okek maklum. Makasih Mas. Semoga menjadi keluarga sakinah, mawaddah dan warahmah ya Mas. Wah, lekae, enak warung buka. Misi Mbak. Hewe, okek maklum. Najan duwe sing penting marem. Hewe, okek maklum. Sing penting blenuk sak jemblem.
Heh Mas, warung lagi tas buka mbok ameni to. Ora masalah. Patrah ya wong gedang. Gendeng tapi separuh. Nyo, ndang kali kono. Oke, Seng. Duh, lo ngopi ya? Ah, ngopi sih ah. Mbak, Nyapone wong kae. kopi. Kopi apa iki? Lah nek kopi apa tuh, Mbak? Komplit. Lah sampean njaluke kopi apa? Kopi ini macamnya apa itu, Mbak? Enek kopi susu, kopi jahe, kopi sasetan, kopi tubruk nubruk ya awakmu ya iso. Wes ndang, kopi apa iki? Wes kopi ireng ya, wes. Oh alah handene ya kopi ireng ngono tekon kon dindi. Iki Mas kopine. Suwun, Mbak. Ah. Mbak, warungmu kok suwep itu, Mbak? Ya wis ngene iki lho Mas, dino-dino iki. Lah padahal aku ngamen ning warung kono mau rame, Mbak. Alah Mas, paling warung-warung ngono kuwi ya golek penglarisan. Kudune sampean ngono ku ya golek, Mbak. Sampeyan duwe kenalan wong ngono kuwi ya? Enek, Mbak, lek trimo wong iso ngono kuwi ya. Tenane Mas. Alah, Mbak, nyapa tuh aku ngapusi. Tonggoku dhewe lho iso. Lah sampean daleme ndi to Mas? Alah, kulon kono lho, Mbak. Klop. Bisu. Klope pucuk kono lho Mas. Iya, Mbak. Lek sampean butuh tenanan, engko wonge tak jake rene. Kapan, Mbak? Waduh. Bosku jek metu Mas. Pomo sesuk sampean rene nggawa wonge pisan opo piye? Oke, Mbak. Manut. Ya wis ya, Mbak, lek ngono aku tak cabut dhisik. Mergane selak udan. Piro, Mbak, kopiku? Wis gak usah Mas, aku sing matur suwun nang sampean. Wis maringi informasi. Sesuk tenan lho ya Mas, tak enteni. Oke, Mbak. Suwun lho, Mbak. Sami-sami. Weh, Mbak Yuli mesti seneng ki engko nek tak omongi aku wis oleh dukun. Goleni dukun sapa enak iki? Oh iso ya, Mbah Mat Dudek iso paling. Jajal tak ngulon menawa oleh.
Ngapa ketemu ki? Aduh, kayak mangan opo isuk mang. Aduh. Matane picek karo tuh bapakne. Wih, lah kok mbok amone, aja mlayu kowe. Wongko kowe. Mbah, Mbah dudek. Mbah dudek. Sapa to kek? Ana ngapa? Mulke wonge. Mbah, jolayak sampean tak goleki nang omah rae nek. Ana apa to, Kang? Aku arep enek perlu karo sampean, Mbah. Perlu apa to, Kang? Ngene lho, Mbah. Aku dijaluki tulung wong kon marisne warunge. Alah, gampang kuwi. Ya wis, Mbah. Aku tak pamit. Sesuk sampean tak paring nang omahe sampean yo. Oke. Hati-hati lo, Kang. Nggih, Mbah. Limo nyilakne udane ya penggawe aku. Wol gae. Pak Mama Mas. Enek apa, Mas? Sampean arepe nyandi, Mas? Arep nyang klothok iki. Ya wis bareng pisan, Mas. Oke. Dene bongkek iki sida ora to ki dinteni wong tuwek kok. Kene kadung semayan karo Yusri. Gara-gara ngebokne dheke dinteni malah ra teko-teko ki. Wis, Mas. Suwun yo. Ya. Loh, balik. Piye Mas ana apa? Bojo cedhek nyedhek wae. Ongkose lho ndi? Angkos sapa to, Mas? Lho, piye to? Lah awakmu lah ya ngojek to ki, Mang. Lah sing ngojek sapa to, Mas? Lah aku mau ngomong bareng kok. Lah aku ki lho tukang ojek. Lah aku gak oleh sampean tukang ngojek kok. Mangkane kuwe takon balik krana kowe rong bayar. Aku gak ada duit iki. Wis penting aku gak mau tahu. Saiki ndang bayaran. Piye iki? Ya wis, Mas, entar kene dhisik, aku tak golek utangan. Oke, tak tunggu. Jos susu lho. Lah gawe manusane. Dek piye tekeng keng dinteni kok. Sepurane, Mbah. Aku telat iki, Mang. Sida apa ora to jane iki? Ya sida to, Mbah. Ayo ndang budal lho. Sik to, Mbah. Aku tekan kene iki mang ngojek. Tapi ojek kan tak bayar. Lah terus maksudmu ya apa to, Keng? Ngene lho, Mbah. Aku arep nyuwun dhuwit sampean. Kalau wong ngenteni nek kono. Walah, ngono to, Keng. Ya masih sisa no. Kon ngojek awake dhewe rono, engko dibayari didobeli nek kono. Oh, ngono, Mbah. Heeh no. Ayo ndang budal saiki no. Aku tak nutup lawang dhisik. Yo tak nang kono, Mbah. Ya.
Dadi ngene lho Mas. Iki sampean tak kongkon ngojek pisan. Aku karo mbae nyang Lebak Tumpang. Ya terus hitungnya piye ki? Engko bayarane didobeli pisan nek kono no Mas. Oke, ngono ya ora apa-apa. Lah nggone sik. Lah kok tutup ngene Kang warunge? Ya iya. Wah, lah gawe wonge. Hei Mas Reni ya, ket mang tak enteni Tak kira warung sampean buka, tibake kok tutup. Patrah yo sengaja tak tutup, Mas. Wong yo semayan karo sampean ngono lho. Lah terus ubur sampean wis samang-samane pogong, Mbak. Sampean piye to, Mas? Yo jelas wis to. Oke, bae tak celuke. Ya, Mas. Mas, ki hitungnya piye? Sik to, Mas. Iki acarane jek suwi. Cik suwi piye maksudnya? Iki ceritane aku karo mbae dijaluki tulung mbake kae lho, Mas. Lah terus, apa hubungannya karo aku? Iso aku bayari lek wis mari acarane mbake kae lho, Mas. Wis saiki iso gak iso, aku ndang bayar ono. Soale mari ngene aku yo arep enek kepentingan. Ya wis, Mas, tak selene mbake. Yo. Mbak, aku nyucute 100 iki bayari ojek, Mbak. Ya wis, iki lho, Mas. Suwun ya, Mbak. Ya. Ki piro Mas totale kabeh? 50.000 Mas. Ki tak wis 100 pisan, kok jare sak jam sampean balikna ya. Oh, jadi aku mbok kon balik. Iya no. Oke, lah ngene lho, hitungan beres. Monggo, Mbak, pun dirantos. Kang. Mbak ayo dinteni no bocah kok. Aduh. Mbak, Ayo. aduh, Mbak. Kacamataku kok wis deki to. Lah kuwi kenang-kenangan ngene Dik Suminah iki. Daglak kan kacamata. Engko tak tukokne kacamata daran kono lho. Ayo. Yo yo, Mbak. Monggo, Mbah, pinara. Niki lho, Mbak, dukun sing kula omongne ndek wingi. Juwas niki. Oh, nggih, Mas. Pripun, Mbah? Pun dibejani kalih Mas niki masalah kula. Walah, masalah kuwi to, Mbak. Ya wis paham lho, Mbak. To, Kang. Nggih, Mbak. Piye, Mbak? Wis mbok tepakne purung obor rampane. Nggih sampun to, Mbah. Lah niki. Apa iki dudu iki? Lah napa to, Mbah? Ingkang jenengan betah nih. Brambang, bawang, lombok, dolali, uyahe sak tekem, uyah grasa. Kok kaya arep nyambel ae to. Yo ndak dicepakne no. Oh, nggih, Mbah, kula pendhetne riyen nggih. Niki, Mbah. Lah iki lho, Kang, datasi. Nggih, Mbak. Niki, Mbah. Kang, lah iki kurang sitok no obor rampane. Lah napa to, Mbah? Sempak no.
Aduh, mboten enten nih, Mbah. Sempakmu cepetan sih, sedelu kok. Biyu. Yo, aja to, Mbah. Wis to, engko tak tukane anyar. Oke, Mbah. Lho Mbah, lah niku wau kok dibeto malih. Jek enek sing kurang kuwi mau. Oh ngoten to Mbah. Oke, Kang. Lah ngene lho, Kang, iki wis pepek iki. Lho Mbah, lah kok ngoten? Wis to, sampean meneng, sementing butuh sampean beres to. Kok ngoten Mbah? Mbak. Nggih. Enten apa Mas? Ki mengene lho, Mbak. Aku men kok bae. Kok jalani duit digawe mepeki ubo rampene. Lah urung-urung kok duit to Mas? Lah tapi Mbak ngomongnya ngono iki. Lah terus piro Mas duite? 500, Mbak. Kemeng kan tak jaluk 100. Jadi sampean kurang 400. Beh, ya wis Mas, tak cikokne. Ki Mas. Tinggal sih, Mbak. Bumi gunyang ganjing katon. Kelap asal ngitan balio mangetan, asal ngidul balio ngidul, asal ngulon balio ngulon. Oh, mendung tanpa udan tanpa nendung. Nyimpango. Oh. Lho Mbah. Lah kok ngoten to Mbah? Lek gak ngene piye to, Nduk? Jenengan ritual nopo to Mbah niku wau? Ngilakne mendung, Nduk. Nyilakne mendung pripun to Mbah? Ya ben rautan to, Nduk. Loh, senes niku Mbah karep kula. Kula niku pados penglarisan, kersane warung kula laris. Waduh, blaenane. Mbak ora iso to, Nduk. Lah terus pripun Mbah niki? Kadung yatrane kula paringi Mas nika wae Mbah. Lah tirose sing ngongkon jenengan. Wah, lah kurang ngongkon nih. Berarti sampean niat ngapusi aku, Mbah. Iso gak iso kudu mbok balekne duitku mang. Kang, Kang. Nyanyi bocah ngene emang. Kang, wah patah bocah jantok jalan, Kang. Mas. Enek apa, Mbak? Tolong sampean gujekne wong iki, Mas. Aku tak lapor polisi. Masalah iki dukun penipu, Mas. Oh iya, Mbak. Kowe karepe nyapa? Kono aku, aja mbok gondeli. Kono. Wah, lah kowe wani-wani karo emat budek. Ora ngerti kowe. Cuman iki. Banjine kok wani-wani karo wong tuwek kowe. Loh, Mas? Sampean nyapa? Aku mari diajar bae, Mbak. Lah kok iso lho? Wes aku tak mulai, Mbak. Wes. Niat golek penglaris malah sing teko pawang udan. Titen ono nek ngasih petuk sesuk tak. Lah kok penak men bongkang ki. Matamu ora nyawang opo? Wong bae gasan mana turu nang kene. Enak apa tuh, Mbah? Ayo ta mlayu engko dibanjo omahe. Lah kok mlayu dhisik to? Aku gendongan. Coba. No.